ya kita Iya. ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung natok. Dikelundung naya apa? Ya digelundung nah kayak gitu kan dewek kayak bal. Ih, lek omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Ken, kuwi cah ngendi mula omongane ora beda karo kowe. Kuwi cah Cilacap cah Iya, ngapa kalau kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang halus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong aja kianane lah ya. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Ah ya. Niken sik ya. Ah yo niken sik engko diselingi sindene Dwija Laras Indonesia. Ya gentenan. Sing penting iso lumadi menghibur masyarakat neng bangsongan. Heeh. Ya. Yo diaturi jumeneng disupati cara gamelan Bali jo. Yo mari berdiri. Niken Salindri yo. Kanca-kanca anu nduk Ken. Kanca-kanca Dwija Laras Indonesia malam hari ini jangkep komplit-plit ora ana sing pamit. Iya. Alhamdulillah iso ngabiyantara sowan iso nabuh awakmu secara maksimal. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Niki acarane napa to, Pak? Loh, syukuran penyerane Pak Supardi. Nggih. Dalem kae. Ya lak salin yo ngene Pak Supardi to. Nggih. Kuwi Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa ana ing bangsongan kene. Kuwi lak entuk tambahan masa jabatan 2 tahun. Oh. Nah, disyukuri. Alhamdulillah. Nah, karo putra-putrane wis mentas kabeh. Putra-putrane wis mentas kabeh dan ulang tahun perkawinan yang ke-40 karo ibu. Oh, ngaten. Alhamdulillah kurang 10 tahun lagi adalah pernikahan emas. Jadi harus nanggap lagi. Ya, aja kuwatir beliau nyaki seneng lan tresna kelawan budaya kok. Nggih. Ya. Iki sing disuwun yang pertama lagune ya kuwi Podang Kuning utawa Gubuk Asmara. Nggih, Pak. Ya. Ora kesel ana? Mboten. Ora. Niki kula mengke lho sampai gara-gara. Loh, tenane. Nggih. Eleh. Eleh takin. Gayamu. Ya. Ya sak penakmu lek menyambut gawe sak penakmu lek karo bapakmu Anom Dwija Kingkong. Ya. Anom Dwija Kingkong. Lho enek sing ngono enek sing nyebut ngono lek nyiarke iki tiwas dirungokne wong bilang-bilang malam hari ini kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon sesaji Rajasuya dengan dalang kondang dari Karanganyar Jawa Tengah. Inilah dia Ki Anom Dwija Kingkong. Penak, Pak. Penak piye? Nggih penak enak kingkonge. Sing bener ki kangko mung salah penulisane. Ya. Yo dibawani sik ya. Nggih. Ya, Dek, saya gedhi anak kowe nak. Nggih, Kuwi Pak. anune sapa kebayake sapa dienggo kok iso teplek pas sapa? Niki bayake Baru nyetak. Baru nyetak langsung dienggo nggo awakmu. Iya. Sembuh. Tumbas ning pasar sayur. Iya. Apa kan ning pasar hewan ae? Pasar sayur. Kok iso teplek ning awakmu kok iso teplek ngono lho, pas ngono lho, kaya Lah nggih diukur. nggih mboten nyekeng lho niki Ora Pak. nyekeng ya. Nggih, pancen ya jodoh, Pak. Ya. Kowe mau digawakne apa karo ibumu? Napa? Jare ati paling apa? Perfume. Iya. Wah iya. Perfumnya 2. Iya, itu mahal loh, Pak, limited edition loh itu. Wis tok ora usah mikir perkara larang karo murah. Bakune kowe njaluk apa kok bapak karo ibumu iso nuruti tak tukoke. Wis tok. Yang penting ora njaluk mobil. 100.000-an, Pak.
Ora apa-apa. Lah sing nganggo kowe dikira larang. Ndak Pak ancen mahal tenanan Iya. iki. Ya ndang bawa. Karo nyawang yogane Pak Kangko sing disawang sing ditujani iki. Nanang Pak. Oh nanang to. Oh iya. Sinebut. Loh, nggih to Pak. Salah no. Salah. Oh, modang kuning. Nadyan wujude mung peksi kok sinebut. Warem Sri Huning apa piye? enggak, Pikiranmu sik, pikiranmu fokus nyandi ki mau ayo. Nanang Pak. Pikiranmu nyandi-nyandi kok meniki. Mas Ardi. Nanang Pak. Oh iya. Nadyan wujud temong paksi. Pengumuman untuk konco-konco di Jolaras Indonesia, tolong ini pada saat limbuan masker yang dipakai harus dilepas. Nah, masker yang dipakai harus dilepas. Ayo. Tanpa dikecualikan. Tanpa kecuali dilepas sendiri atau dilepas oleh Niken Salindri. Nah, kuwi kon milih. Wes. So ngono lho Pak De, tertekan lho Bangko malih ra gelem melok neh. Kok tanggal 15 ndak gelem melok neh lho. Ya gen ajar kendel kok. Guyu-guyu terus jae. Karo misuh-misuh bajirat. Kabare sakniki pun jomblo, Pak. Mas Ardi. Heeh, wis jomblo alhamdulillah. Nih. Ayo Mbok, aku mau informasi kok buwe lho. Ya. Nanang. Neng kayan lor wingi Ardi ora mangkat mergo kuwi 40-an budene nduk Ken. Oh ngaten. Bukan masalah apa-apa. Kula kinten nek nganu wedi kalih kula. Boten. Sampeyan iki ora medeni kok. Ngangeni. Lah. Heeh. Kuwi trambuh Pak. Halo manis nang sam make Tanggal 14 kamu di Surabaya toh, no? Nggih. Ora usah mulih. Mboten, Pak. Ora usah mulih engko Pak Kangko tanggal 14 ning Nganjuk, 12 ning Surabaya. Engko awan pangitu. Belanja. Kita belanja ya? Iya. Kita 15 siang kita belanja di Surabaya. Oh, melaku-melaku bareng engko bengi tanggapan. Nah. Siap, Pak. Ngene ya, Nak. Engko anu kencan karo ibumu hotele ning. Nginep teng hotel kono lah. Heeh, engko anu koling karo mbokmu. Oh iya, Pak. Heeh. Lampemu. Engko awan dolan-dolan genti ngono awake dhewe ya golek hiburan genti kan. Nggih no, Ketika Pak. ada waktu iki golek hiburan genti. Harus. Heeh. Harus menghabiskan uang puluhan juta. Ya. Ya. Goleki si podang pito gede barang teko. Iya. Nano ibu bunga
nyanding bisa nyanding bisa dadi tombo aku menyimak nduk niken setiap pentas wayang kulit ya campur sari kok mesti ora tau enek kendune semangatmu to no. Kuwi apa jenenge rahasiane apa to nduk Ken? Mongko awan bengi sore kuwi ora leren lho kok iso semangat terus ki jamune apa? Lah ngoten niku kula nggih enten pertanyaan kagem panjenengan lan jenengan ngoten niku lho wayangan sedina utuh ngoten niku mboten kesel niku jamune napa Pak? Lah iki kok malah balik ning aku ki piye? Nah sebagai orang yang sesama seni kan harusnya kan sama-sama juga jamune. Iki iso tak jawab. Napa? Kok ngopo sebabnya aku setiap malam terus semangat? Mergo ini adalah ada tanggung jawab yang besar dari dalang atau seniman ketika diundang oleh orang yang membutuhkan kita. Oh ngaten. Heeh. Iki dayane kekuataning duit. Nah, iya. Ora mung duit tok ning tanggung jawab yang besar. Jawabannya jenengan niku wau, tanggung jawab yang besar karena menghasilkan duit. Mergo ada kepercayaan dari penanggap. Wi, jawab aku. Jawabmu padha ra karo aku? Sami. Padha. Mergo nek duit ya kuwi mau Pak semangat. Nek pokoke lek duite wis entek sik ngono kae mesti aku lemes, Pak. Jenengan titeni. Iya. Nek ngene iki kan semangat to, Pak. Semangat iya. Nggih, sale duitnya jadi gawa sapa mau asistene Ibu Dwi wae lho. Ya, terus sing nonton sing mirsani kaya ngene kae ya kudu tetep semangat. Alhamdulillah lho Pak, kuwata lho Pak. Dugi mriko lho Pak. Lah iya kae masyaallah. Masyaallah. Nggih. Kula mau sampean ndongaken napa dereng to? Durung no. Ndongakne sing kagungan dalem Pak Supardi SPD saha Ibu Ernaningsih SPD. Dongakne sing kagungan. Tuku wedi diadai tampah. Apa kuwi? Bapak Supardi mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Nah, Ibu Ernaningsih, ayo ya didongakne. Ibu Ernaningsih, berarti sih Pak. Ya. Tuku. Oh ya. Ngombe banyu putih ning sanding sumur. Artinya Ibu Ernaningsih mugi-mugi panjang umur. Amin. Nah, nggih. Sinten malih Pak? Wong desa Bangsongan. Ayo, wong sak desa. Nonton barongan. Ning cedhek sawah. Terus Mugi-mugi warga Bangsongan berkah barokah. Amin. Luar biasa iki sing jenenge seni iki ndongakne ya nganggo parian. Nggih, Pak. Oh, ya. Ngestoke dawuh. Turu. Sik aku tak ndongakne gendi. Turu ning Sorlongan kuwi suasanane peteng. Nggih. Wong wedok Bangsongan muga-muga meteng bareng. Astagfirullah. Itu tidak boleh ya Pak ya. Jangan ya Pak ya. Engko bidane lek kaget piye Pak? Lah iya. Nenek nandangi piye terusane meteng bareng. Lah ya masal malian ya. Kowe ndongakne aku apa, Jasa? Dwija Kangko. Pak Kangko. Ya. Mangan nongko. Ning cedheke sumur. Bapak Dwija Kangko mugi-mugi sehat selamat wilujeng barokah panjang umur, mugi-mugi tambah sayang, tambah laris, tambah sukses, tambah segalanya. Kok dawa men. Ya. Nggih. Neng kalen sambil mangan tebu. Cakep. Nduk niken sehat selalu. Amin. Bapak tahun ngarep ulang tahun. Warna apa? Bulan Oktober to ya. Bulan ngarep. Bulan ngarep to Pak. Ket mau lho Pak jenengan nek ngomong kok klera-kleru jane napa to Pak? Ora. Adakah masalah yang jenengan pendam? Enggak ada. Ya. Oke.
Insyaallah engko wayangan nok ning omah nok Cahayu. Nang omahku lho. Nang omahku kono. Nang omahku kono. Siji. Ya, tanggal 9 Oktober kuwi ngiras pantes ulang taune Budui tanggal 10-e. 9 Oktober nggih Pak, mengke kula nyusul Ya. insyaallah. Ah, ya. Kalih keluarga. Ya. Ah, iya nok. Lagune apa ki mau? Udang kuning ya? Nggih. Udang kuning. Sing pertama digarap langgam utawa badut. Ya. Sing kedua digarap samboyo. Yo gendangnya disiapke. Nah, ya. Coba kayak apa? Yuk buka celuk Cahayu. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran kang golek isih tak sayang mobang midar anggonku goleki narasa desa
Oh, bacutmu. Bubuk asmara pamundute. Karo Chandra ngadeg kaya Ndra. Diri musuh Cilacap. Warna pink
Dan apa? Saking Tapi semangatnya. tandanya semangat ya kita Iya. ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung natok. Dikeluntung nai apa? Ya digelundung nak kayak gitu kan dewek kayak bal. Ih, lek omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Ken? Kowe cah ngendi mula omongane ora beda karo kowe. Kowe cah Cilacap cah Iya, ngapa kalau kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang alus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong aja kianan lah ya kan ya. Dewek kan kayak bal tadi gara digerundung natok kayak gue maksudnya. Iya, kalau nyek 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 nyek. Saya ngomong ini nyek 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 nyek. Oh ya pite opa. Ya wis seperti itu. Karena itu ya dari ngapak itu tadi. Sudah menjadi ciri khas. Ciri khasnya. Kon ngomong alus kaya awakmu ya ora iso. Nek carane kono misuh ki apa? Ah? Misuh, misuh. Kesu jengkel. Kesu. Kesu. Kesu ki apa? Oh, nesu. Kesu ya gue. Nek pomone jancuk iku nek kono niku apa bahasane? Apa ya? Enek ora kono misuh cara kono enek ora Jan? Kowe rong tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enek ora? Yang kepriwe sih ya? Enggak enek ya. Kepriwe ya kan ya nyong langsung bres gue sih orang ngomong-ngomongan. Jadi umpamanya musuhnya nyong nanang kayak picek ya umpamanya ya musuhku. Dia tuh bukan picek. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya anak musuh langsung dibres kayak gue pak, Oh, langsung didomai sekayange. Oh, langsung didoni yo. Ya paling celeng kayak gue. Oh, misuhe celeng berarti. Oh, nek celeng ki ndak anu ya, Pak, ndak kasar ya nek. Ora kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh nek ngene nyong ana mbak, tapi jenenge gue ebek. Ebek. Ora medeni blas ya. Tapi nang kana kayak kue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, Nang ebek. ngene nyong. Nang kene jenenge apa? Ndati barang. Iya mendem. Tuh, Babit kayak kae. Udah mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki ndati ra. Lah ya- Ndati ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kelebon demit mbok. Iya, Lah ya Mbok. mendem babit. Loh, Mendem babit. udah mendem ki ngombe. Gangel banget ayu-ayu jan. Lah ya nang ngene nyong mendem babit Jenenge sampean iki jane sapa ta? Chandra. Chandra apa Nyong? Chandra apa Nyong? Ya nyong Chandra maksudnya nyong jenenge nyong. Berarti akan nyeluke sampean kan berarti Nyong. Ya ora nyong ya. Ya Chandra. Jenengku. Lah ngono kok sampean ngomong Nyong? Nyong gue aku. Lah ya berarti jenenge sampean Nyong. Kok angel men to wong kino? Mas aku ki gak omong kok. Bene. Ben aja dipisah, Ben. Angel Pak. Lah ya bener to, Pak. Jare Nyong, Nyong kan berarti jenenge Mbak Chandra ki asine Nyong. Maksudnya ini lho kan. Nek nyong ki aku, nek kowe ki Lho, Rika. jenengan Kangkon apa Nyong? Waduh, apa dewek sing tua ngalah ya, Pak? Kok angel Iya. banget bocah ki ya. Nek kowe ki Rika. Lho, Nek kowe kula Rika. niken. Kula niken sanes Rika. Lek Rika ning genku ki gendeng. Wonge. Ndak terselamatkan. Iki ora terselamatkan dia. Ora. Kowe Rika nyong. Kak aku niken. Ya wis lah niken ya kenal lah. Ya. Ya wis nyong diceluk nyong ya ora apa-apa, Pak. Nyong anu wis tua sih dadi ngalah bae deh. Oh iya, ngalah karo sing nom ya. Ora mergo tuwek enome. Apa? Sing waras ngalah. Ya, Aku ki wis arep ngomong ngomong gendeng kok. Nalika semono ke kulino ditekani bintang tamu sapa wae wit poncot etan lor kidul kulon. Sing iso nahan penonton nganti gara-gara isih komplit ya mung kowe nduk Cahayu tenan. Tenan wi. Lho, Jenengane ku nganu to, Pak. Ngelem kula to. Oh. Kersane benjing-benjing nek kula melok Dwija Laras kula sampai goro-goro ngoten to, Pak. jangkrik ora. Ora ndene ngono. Aku omong kuwi sesuai karo fakta, sesuai karo kenyataan gitu loh. Alah kula nggih tasih ajar lho, Pak. Kula nggih tasih kecil. Heeh. Nggih enten napa sinden-sinden senior sing sampun terkenal nggih Iya. ning nek saniki memang banyak anak-anak kecil yang menirukan Mbak Niken gitu aja.
nggih. Ning kula nggih mboten rumangsa pun gedhe terus dadi sinden nomor. Terus sombong, terus angkuh enggak ya tetep. Mboten Pak, kula niku tasih sinden ajar Pak. Kula nggih mboten saged serempek nggih mboten saged jineman lintune nggih tasih ajar Pak. Bocah kok sen lembah mana andak pasor. Oh, tidak mau apa jenenge? Ngungake dodol lek cara Jawane. Iki di apa jenenge orang rumangsani lek wis dadi sinden luar biasa nek kanggone awake dhewe ora krasa. Aku ya ngono kok Nduk kan. Aku ki nganti sayahene rumahsaku ya dalang biasa-biasa saja. Jenengane luar biasa lho Pak. Napa? Luar biasa lho jenengan niku namanya sekarang jenengan niku lagi munggah-munggahe lho Pak. Estu. Wih gara-gara awakmu kok Nduk. Boten, kon ket riyen kok jenengane munggahe punan. Kula terima kasih sekali Nduk iki aku entuk amanah. Pripun Pak? Entuk amanah saka panjenengane Mbak Santi. Sampun. Wis diparing nggih. Sampun. Oh, sampun. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun sangat kagem Bunda Santi yang ada di Jakarta. Semoga sehat selalu. Terus tahun depan bisa ketemu lagi sama Pak Kangko sama Niken lagi. Ya tanggal 1 Agustus 2025 ya, Nak. Ana ing Siwalan. Munggur Mojo Gedang. Pun langganan nih mesti kali Tata nggih. Heeh, karo Tata iya, heeh, bener. Nggih, Mbak Santi sampun kula aturaken kanggo Nduk Niken Salimbri wis. Pokoke sing tresnane akeh dijaga kesehatane sing penting kuwi nek wis laris ki ora urung tempure karo tenaga karo pikiran. Nggih. Ora mung sinden klebu dalang barang ya ngono no. Aku pirang-pirang dina ki asam lambung rada munggah sithik. Lah nggih sami Pak. Niki napa usum ya Pak ya? Usum ya. Nggih sami kula asam lambung niku ben isuk mencret Pak. Bocah jujur men. Kuwi campur masuk angin apa piye? Kayak rasane niku apa pluwinter-plinter niku marine namung setunggal Pak. Ngopo? Disuntik. Disuntik mari ya. Padha. Bapak ya ngono. Lah nggih. Lek wis nyuntik, anu lek wis disuntik mari. Nah. Dadi isukno mencret ya kaya mie sing dipangan. Kayak ora peduli lek luwe ki mbok omong jorok ora peduli kok. Heeh ya. Wis kulino. Ah sinom meno isa nok, awak meno. Isa ya? Saged Pak. Ah pelok Pak Slindro. Nek pelok ki nyamat, nek Slindro ki nyamat mawon. Nyamat nggih, nyamat. Nah, coba. Ajar nggih Pak. Ah siap. Nah, engko nek neng Surabaya kuwi ya nganti gara-gara pamenute kabeh bintang tamune. Oh, nggih Pak. Iya. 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 Mergo sing duwe gawe kuwi piyayi gede-gede ngono lho. Nggih Pak. Gede. Nggih, Pak. Pokoke engko awan tak jajakne, arep njaluk seblak apa njaluk cilok. Seblak to. Apa? Oh, kula wau kalih Ibu pun nganu pun berbincang-bincang mau ke pasar Atom, Pak. Pasar, golek membeli perhiasan. Wem perhiasan, ya tuku los. Alah yo ndelok-ndelok tok ya, Bu. Berlian to kuwi. Aja sing larang-larang. Ndelok-ndelok tok, Pak. Aja sing larang-larang sih, bapakmu biek menggeh-menggeh bar bayar sawah. Bareng entek duit 2 miliar iki bayar sawah. Sik iki jek ambekan. Pun, Pak. Ya coba. Walaupun awakmu ora krasa ning sing ngrasakne wong liya. Oh, ngono ya, Niken ya. Nah.
aku ki pentas ning alun-alun Karanganyar kuwi sering, Nduk, Ken. Nggih. Ketika awakmu ning kono kae penonton terbanyak selama ada wayangan di alun-alun Karanganyar. Alhamdulillah. Tenan ora goroh. Uga klebu ning Siwalan nggih mben. Siwalan Munggur Mojogedang Mbak Santi ki sih monitor penonton terbanyak ketika kamu hadir di situ. Pokoke luar biasa kamu. Yo, lanjut sih. Nah. Pangestune. Ya. Nonanong kapati amar nyuwun tulung Mas dosen Sri Eka Widodo dipun telasaken dipun lebetaken lelagon sambung wanci dalu karyanipun Mbah Sukron Suwanda ning njaluk langsung dimasukkan ke instrumen Bali. Oh ya sing nembang sapa? Ya nduk niken kok karo Bu Dwi apa piye ngono ngadeg. Ya duet ibu dan anak. Ya lek kangen ya weanan kok Bu, kangen ya wis gen nyuntak kangene. Bu kangen kalih pengrawiten jenengan ngono ya Bu ya. Ngono Pak. Ya. Caitan ora. Masuk instrumen Bali, Butuwi, Nduk Niken, jumeneng yuk.
tambah sithik Mas Agus. Mbak Minisa. Mbak Minisa. Sing gedhe Pak Sugiono Surabaya. Mas Chandra, ini saking
semua pamundhut iki jane sing disuwun Niken Salindri ning ya mesakne bocahe oleh nganti kon nembang terus ya heeh. Wong ya ora ro dalan lho ya WA aku terus lho. Oh, lah diwalek layak ora diingeti karo cungpe diwalek. Oh, ora ndelomok tenan kowe. Tak wambung sisan. Lah apa iso. Rumangsamu kok Melek onana. wis ki lho, melek ki lho, padang aku nggih kacamata ireng ki lho. Rumangsaku. Piye nang kabarmu sehat le, Cah Bagus? Alhamdulillah sae mah. Ora kosek to kosek. Mripatmu lek wis ora weruh to. Nggih. Lah kok ditambahi kacamata ireng padha saya Saya peteng donyamu le. Niki damel tutup mawon Pak. oh tutup. Nggih. Oh. Niki damel tutup saestu. Ben gak ketok uta ngono to. Oh, ora iso ya tetep ketok wong mlakune grayah-grayah muni ora ketok uta kowe ya. Oh, rumangsamu. Wis ngundak kemlindi ndak mau takoni ae. Lah wong terah ya ora ketok tenan lho, Pak. Oh, ora ketok tenan to. Nggih, saestu ora ketok. Posisiku ning ndi ya, Cak? Jenengan nggih teng kanan kula, Pak. Iki pira? Niku setunggal. Nah, picek tenan berarti. Oh, jenengan betul napa-napa. Walah. Mamah cungpe. Iya le. Niku wau napa Pak? Padosane Niken niku sing cara anu paling ora sing anu dalang nek kula seneso dalang nggih ora ketang sithik-sithik nek trimo suluk ngene ya iso Pak. Senengane Niken trimo niku wae. Keduren wae, keduren seneng. Oh, kowe arep gayo Niken mrene keduren. Mboten Pak, mboten. Aja dhuwur-dhuwur ndak sambil mendek. Mboten saestu mboten Pak. Mboten wani kula. Iya. Ayo rondo kempleng. Rono kembleng. Kowe karo sapa le nang? Nggih, kalih rencang kula numpak sepeda motor niku. Wah, iya. Ki mau kok Mukidi WA aku. Mukidi kancamu to? Duka sinten Mukidi niku. Kula Pak Mas Anang kan munggahne. Lho iki. Oh, wong ajar sapa Nggih, iki? sing njing Wonogiri nyimak live YouTube nggih, matur nuwun. Nggih. Lagi sing WA aku kula mengke tak duet rondo kempling, Pak. Sapa sing WA aku ngono? Oh, kok iso kula lho, kula mboten iso panggah kula to, Pak. Nyol-nyol ke awake dhewe. Oh, ya enek wae piye ya ora to kok. Lah iki lho momongatan nanang BCE iki lho. Encobi kula tinggaline, Pak. Ayo iki lho. Wah. Walah, nggih. Ya wis Dang, diaturke. Pamundutan saking Pak Lurah niku, Pak. Utu. Pak Budi. Pede Karo. Pede banget wis banter salah. Ya ya PC audio. BCE audio. Nggih. Nggih. Monggo Nggih, diaturke nggih pangapunten sedaya kemawon niku Pak. Apa sing WA akeh banget nganti arep. Nggih, leres. 112 sih urung tak waca kabeh, oleh tak waca ya nganti subuh. Nyuwun pangapunten saestu. Katur sedaya kemawon. Bayan Karaban barang iki nggih. Kula Petro Tomo BWKD nggih, Mbah nuwun wis nek diwaca ranten. Nggih, leres. Oh, saking katahe. Ayo anu Cung, kekno anak. Ya. Ya gen tuku rokok ngono. Oh, alah. Ya, nggo tumbas tetes moto insto sesuk. Oh iya, ken Padang. Wah, nggih, sembah nuwun Pak Kangko. Oke. Terima kasih. Sama. Tuku tetes moto jare. Ditetes ana nganti entek 2 liter ya ora iso ero. Ya.